maghrib nembe padha mlebu jan. Man, man polisine suwe nang kene. Setane tekan sore. Ngulon oh eh walolo lo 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 eh yes ha eh ya ya kakak kakak pada plesir mari ngendi tuku dawa dawa te banjar negara sukaranya selagi apa ya mendarai kuda supaya baik jalannya baik baik. Yeah.
laut Jawa kalah ketambang potong. Gayeng gayeng lopek. Ada apa Kang? Sikra sikra. Jam 5. Ya wis arep jam 5 Kang, karo dibalek-balekna Kang, wektune wis. Turi-turi putih. Ya. Pelok. Turi-turi putih. Gedang tiroce-roce. Ayo kanca pada berjuang kanggo bela negarane. Poero, poero, poero kembangi apa? Balik-balik mbak, jame jam 5. Sampak yuk, sampak mas, pendang.